Alhamdulillahirabbil alamin, sholawat ingkang kula paringaken dhateng panjenengan melalui fotokopi sing asli duku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika pun enten bukti salah setunggale jamaah niki waktu operasi dalam keadaan mboten sadar, ada yang menjadi saksi di dalam diri ini bersolawat niku. Alhamdulillah, berarti Islam sekujur tubuhe panjenengan mulai lekat di dalam diri. Niki nggih. Nah niki salah setunggale wonten ingkang salah setunggale jamaah nggih ngoten. Namung tasik dalam alam umum, alam mimpi. Lah niku enten sosok perwujudane gurune, menawi gurune kenyataane pun nggih sanes gurune cek mboten kados membesarkan ten mriki. Dados saudara seiman lewat mimpi diteraken dateng alam ilahiyah, alamipun Allah sesungguhnya niku. Dan mereka mboten enten napa-napa nggih niku jamaah mboten krana kados ngeten niki senajan bodho sing nyampeaken narasumber niki, tapi Allah ingkang ngerti sampai dipilih dados pengantar dateng alam ilahiyah, alamipun Allah. Moko waliyullah niku lek ten syariate enten hukum-hukum